Para sini Wah, luar biasa. Luar biasa. Iya mau, Jaiponge rong tekan Bandung lagi Cirebon ngono balik. Nggih. Niki enten sing kajeng nyumbang Pak. Nggih, Mas Yudi, Mas Yudi. Cocok karo panyuwunipun Abah. Nggih, nggih. Kula kadang kula sepuh. Nggih. Mas lagu-lagune karo lakone. Ayo. Diaturi minggah. Monggo, kepareng minggah ing sasana panggung. Pemandangan yang ada, saya panggilkan beca, mereka tak tertunda. Beca, saya. Nek tengandap, niki sesepuh kula, kadang kula sepuh mas kula. Nggih. Tapi nek teng dhuwur ngeten iki, kula sing kuwasa kula. Wis niki dalu niki kok niat entekne Mas Yudha niki. Kula niki wau pun badhe mboten bidal. Perasaan kok prinding dikerjani bae ngene iki. Lah kula didhawuhi kali yaine mboten tindak, mboten sowan niku mboten sketsa. Nggih. Tapi dikerjani Mas Yudha niki. Nah, niki Saestu Mas Alek panjenengane menika ngasta wonten ing Lanut Iswah Yudi. Nggih, leres Kesibukannya luar biasa. Ngasuh para adik-adike termasuk panjenengane Abah Yai Yudi menika nggih sesepuh kula Mas Yudi, Mas Bambang Dwi Tunggal. Nggih. Pareng rawuh sedaya. Wah, hebat. Pendekar sip. Nggih. Pendekar detekipun pas nih. Nggih. Pendek dan kekar. Iya. Ini nuwun sewu Mas Alek niki. Betane samsak jenengan niki. Niki kesenggol muntir. Senggol muntir niki. Diketok ae minger. Lah nggih. Niki kayak kula kan napa to Mas? Nembang Mas jenengan derek. Lah kula lagune lagu kebangsaane kan nembang niki nuwun sewu ingkang kagungan ayam sing lagi angkrem mek nek mengke gogrok ayame lah. Ngungelne ngrungokne swara kula kan terus sapi-sapi sing meteng kebo semeteng gogrok kabeh. Lah nggih. Mboten. Suarane nglawantur kang dene nggih nuwun sewu lagi dalang nggih. Nggih. Nuwun sewu Rama Yai Gusaan kula wau gudang Gusaan Gus. Dikerjani wis. Napa Mas jenengan napa? Tak totone kok omah nek arep mangkat lho. Timbang rasap nih ngewel lho Mas. Aku sampean iki. Apa nggih nek nyambungi cah-cahe kendele ra apa buka.